Lah sing ngomong awakmu sobat ngarit sapa? Enggak nyenggol, enggak FYP. Yo, yo. Lah aku ki dolanan TikTok ki kan 2021. Akunku ki wis gonta-ganti lho, Mas. Akunku ki. Lah aku ki arepe nemplok ning wit kates kene iki ora apa-apa. Engko bengi malam tebir, Mas. Sampean info omben geden panggah rombongane wong elek community, Mas. Sopo sing ngomong aku tukang nyenggoli wong iki? Aku ora tau nyenggoli wong. Nyenggol ki nyapa to, Mas? Aku ki nyenggol wong isin wedi, ora wani apa-apa, Mas. Kok nyenggol wong ki nyang apa? Deloken ka lho, kontene ning ngendi ka lho. Wis FYP piro ae. Ngono lho, Mas. Saman kuwi ora nyawang to. Ora sombong aku ki, Mas. Ning cara ning dhuwur ngono aku ya nyawang ning isor. Ceblok kuwi rasane piye? Tiba kuwi rasane piye? Ning awak ki tak rasakne, Mas. Kok aku jare nyenggol wong ki nyang apa? Kurang men penggawean lho. Ning omah penggayane ya akeh. Kloco-kloco ya keneng. Ngrusak bojone wong ya keneng.